rasane sampean gawe di ibaratnya aku iki niken sih. Contoh sih contoh. Niken blas. Dimen saya yo langsung lah nek wong iku wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah ngomong sih, wong wedok iku tuh jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean mau ngene. Berarti percaya ratu rene kuwi saya kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi respone wong lanang iki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Semua tadi. Wah, lah iki sing modelnya kayak kudu digerak-gerese ngono ya. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Pokoknya anak kuntil kan? Kuntil anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lagi keringet ya. Ngono eleren ngomongnya apa to? Kayak aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojomu kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merpelat. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana lama tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho ta loro we. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok sang Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masku kok sedot-sedot kaya ngene. Sing dituthuk, sing ditulak Mas iki gak. izinkan. Suaranya ngono piye? Iya ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa berkati sen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebenarnya dulu tuh, Bang. Dan Sebenarnya sebuah lagu untukmu. apa? gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, nanti kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa lho? Sing romantis. Mas Parti? Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti kok Parti. Parti tanggoku bangun tentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu Ini pun merupakan Mas ya. salah satu yang ingin. Nyanyi. kan yo koras ya lagi. Iya, pasti nanti besok aja bodoh. Keras. Gang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu sing sabar ya Sugeng diganti. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara band. Ben. Nggih. Berarti rong bengi Siang. sama nih gini? Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Neng dalem kene. Inggih, Luar Mbak. biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Nah. Alhamdulillah. Kula jan remen saestu lho niki. Ah, iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé piyayi siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul iya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Heeh. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak? Ya ora. Kaping ujal nek kondo ya wis suwe banget to. Oh, wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Neng jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek nih kan Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus ngono. Ngendikan kan kepenak, halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lah penak Lah ya ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun, you know. Desa madhep rene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten gitu. Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama uda negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan, sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Piye? Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye?
wis merasuk pokoke. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane kowe iki? Kenjenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku jerit-jerit sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Kuwi cek cah cilik lho, cek SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean ki mengenal. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Lah adikku. aku apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Gur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? 17. Nyapa? Nyapa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah tapi samene dhuwur aku wis santai kok. Kowe iki jenenge wong tuwa Lah kamu. jenenge gizi buruk. Gusi buruk. Gizi buruk. Setanteng kowe, setanteng. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Yo yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. Enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku ade. Saya niki tenggene Pak Suwati. Iya. Omong nih. Omong nih piye? Dik Niken ini adikku lho. Kok iso? Ora iso. Niki- Wong kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lahir kok aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Yo opo? Wong tuwek aku nek kowe jagong Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi Ah, momongan. kuwi sing penting. Wis. Lah untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah Cuma- ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling kan di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ora nduk gak beres Niken. Ngomong-ngomong. Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe paro. Lho ngertos gak, Pak? Mangkok Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saya derenge kula ndadul kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digacak karo wong mendem. Amin. Tuwa apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Golek wedi lho, bedol es batu. Ya teng mereka ge merdamel. Di situ enak sekali loh, Nih hawanya Oma, di. nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho, Inggris. Inggris. Inggris pedho Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo opo lah. Leswa. Wah. Sungguh, pu, wai. Si Hua Fan. Oke. Bung bung pisi bung, wai. Si Hua Han. Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipoan. Aduh. Gak ta? Yo. Si Hua Han. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Artine piye kabari sampean? Heeh. Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Wah, ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Arare.
Gak iso. Kuwi Wih Cina. Lho yo kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Baca. Kene tengah. Lagu Cina. Ayo. Lek iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambao ta le trong. Hai hong ambao ta le trong. Oi. Hai hong ka ba ambao ta le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ngono barang. Aja ngono. Pomet ki mari elok nikel iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungokno Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundutan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing gandeng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean bilih duwe aku sing nunggoni ning omah. Ya, Gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur sembah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbak. Pak Bu. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Tinggal katresnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan? Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dik, Niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. pasuryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya Nyenengke juara tenan. saniki. Juara Wis kecamatan. luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Ndah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri Aku ngono. wis seneng kok ndang. Pomo kowe, Met, duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, gak mene gedene. Ya, gak betah. Aduh. Rinasa sayaka rasa Kaya bledek suarane. Dia. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Didal niku tengah ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih. kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah, yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon Ken. Sajok sampean ke Hongkong aku rawan popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor kok nggo ngaplok iki piye to? Kok kong. Hey
Bareng niki nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanjen perbawane gede. Gusti Benawa langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere. Powere luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Cak Komen. Nggih. Mongko niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki suarane kuwi kaya ngono. Bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Iya, Pak. Heeh. Ketoke lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh, Pak. Oh iya, monggo besok mari. Ya. Yen was rina hingga ratri kang kadulu Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Ha, musiknya ngebasi we. Nah, ya. Nduk niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, heeh. Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak.
Mas Dok. Dok. Luar biasa. Wah, dia niket. Makin sehat pokoknya gede. Ya. Niki luar biasa. Nggih. Anto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki karena Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Oh, Di Niken. Nanti aku amandel jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginan netizen apa keinginanmu? Netizen deh. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan to tau enak kok pokoknya. Ini lho kemauan niki saestu. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngaisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok jual Ngono. mahal Sampe ngono. kok Deprono ya. Heeh, engko. Tak celuke Mas Ardi ya. Mas Deprono engko surprise. Mas Deprono. Aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena ngene. Wis to. Ndak Pak. Wis. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa mulut. iki Ardi aja Pak telak. Oh, tak Ayo spot musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sama dengan bendera bangsa. Kula nek kertas Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa?
Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Ndak Sajake kula ki kepengin kaya biyen-biyen pas aku tau duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Heeh. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Derek lara mata. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kadane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok. Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso Malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duit karo wong ganteng bareng. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya Pra. Serang kok kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimenang Langsung lah nek wong iki kok. Wis kono dhewe, urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti becahe rada rene kuwi saya kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang iki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese. Kok polahe iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapi kringete ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kowe wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nek ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok sangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebenarnya untuk mau. Dan Sebenarnya sebuah lagu lagu untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti kok Parti. Parti tanggoku bakul petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari ini. malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu ini pun merupakan loh, Mas, ya. atau salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras ya terakhir. Iya, podo nasib itu kan ya podo. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis
wis cukup di WA Cukup saja. cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Bujang ning sih mau. Pujan ning sih. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Yo, krimingane. Iri ya. Sing lanang gak agresif beras. Yo ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan ngono kuwi. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan ngono kuwi. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi nikan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Aku gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Urung ngerti kahanane Lugu. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. bojone apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu sik. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon iki biyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sik. Dicukur. Cukur kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur ki panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki. Aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng ndek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggone kebakaran dia Wah, mesti lah lho kari. bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya komplete, Bang. Blete Nemen to. Pelit banget ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho, Sampean ngono. elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nomor ndase gudi iki piye Lah to? kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Ya saya tak cium jauh gitu. Kisbe. Heeh. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ono ya? bisane mong nyawang. Oh iya, heeh. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale yo ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa saged nampa telepon. Oh iya. Pancene Pak Aryo lah teng ing panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilik aku
Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha iki cerita saka wong tuwa. Alelong Cili aku rambutku dicukur kuncang Katokku saka karong gandong Klambiku warisane Mbah Kakung Sarapanku sambel goreng saka jagung ning kali nyemplung ning kadang jaman dhisik durung usum sagon tapi enak dibangun andokku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lampung wis lukis kuntul baris rakasane saiki wis lukis kuntul baris kekere kembang tak wis ayo limo sepakang cinta ngabulane bunder ser Sayan gede dadi dokter Sing cinta tanggal 15 sepakang cinglang bulane bunder bareng wis gede aku disontek kebu dokter terna sontek Dota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongno iki cerita saka wong tuwa. Dota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongno iki cerita saka wong tuwa. Dota Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya monggo potongno Iki cerita saka wong tuwa. Caraka padha jaya ana caraka Dota Sawala iki cerita saka wong tuwa ana caraka Dota Sawala ana caraka Dota Sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya monggo potongno padha jayanya iki cerita saka waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh. aku mau tak bolan-baleni soalnya ana caraka ku nganu kuali Balik piye to bener. sing bener kan ana Ana caraka Moga pedang. Lah ngapur iki kok Dota Sawala. Ayo Dota sik, Dik. lah oh Dota sik ya sik tak ngapalne sik ya Ya. bar iki nyanyi kuwi ya Ya. Heeh. Yo sinten Wijolaras Indonesia. Nggih, monggo. Nah, yo. Sing derek, Nduk nikan derek. jen istirahat luwih dhisik.